Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sowan nang aku nek semangat ngene iki. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga Dusun Mangunan, Desa Mangunan. Leres nggih Pak, Bu. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak Lurah ugi Bapak perangkatipun. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem panitia ugi Bapak keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumoga Kang Mas diparingi gekang iki gampang kiwa. Bareng-bareng berdiri. Terima kasih. Wow. Ningsan mana? Dalam Om Jono. Ning ora tak nek. Gak apa-apa. Masalahnya kan alhamdulillah tarobe ya lancar jadi ya. Cuman istirahat nggih. Diatur makme gitu jaga. Terutama mimi Ihir. Nggih, Ding. Alhamdulillah. Kalau mau sampun ngaturaken sembah nuwun dumateng masyarakat Dusun Mangunan, Desa Mangunan, Kabut Jombang. Gini acara dalu niki tasakuran sedekah bumi, ruatan bumi dan doa bersama. Oh, tiga hari, 3 malam ya. Oke, mulai tanggal 6, 7, 8 puncak acara tanggal 9 dalu niki. Ludruk Budi Wijaya. Budi Wijaya. Niki pertama kali nggih Om Jono? Nggih. Seingat kula selama kula nderek Budi Wijaya ngawula teng mriki Abah Said sakniki Abah Didi nembih niki ten Mangunan. Mudah-mudahan yang mriki remen insyaallah tahun depan. Remen nggih Pak Bu nggih. Remen nggih. Benjing nanggep paling nggih tahun depan nggih. Oh nggih, awas sampeyan gak nanggap. Gini, sebelum minangkani pambutan yang sudah saya pegang, yang terima, kita kasih kesempatan dari Bapak Panitia. Tadi udah pesen. Mas tolong Bapak Panitia perangkat disuruh naik. Pripun Bapak yang pesan tadi? Bapak Panitia dulu atau Bapak perangkat dulu? Kayak niku Bapak napa niku Bapak perangkat napa? Yang jalan niku. Ya Bapak Panitia dulu support Mas. Yuk. Sahabat berada di atas panggung, monggo. Bersalam-salaman iki. Masalahnya nembe dalu niki. Nggih. Ditepangan kali masyarakat Mangunan. Pripun Bapak? Lagu sing dinyuwun? Oh, Om Jono. Manten-mantenan. Loh nggih, monggo. Ihir. Lagu niki niki wonten ingkang nyuwun. Ora liya yaiku anakku lanang yang tadi siang sudah sakral juragan ngedukno weh jan cah iki wae.
Cek. Ebes minta lagi. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dompet dah. Dompet nih. Nggak tentok. Ye, yuk terus satu dua mantenan sumbok. Sampun. Napa? Kanggo Rika. Kanggo jenengan. Nggih. Kanggo aku. Kanggo aku kapan? Saiki. Mas Jono. Nggih, Ning, terima. Nyuwun niki kanggo Rika. Nggih. Nada cewek. Nekar piyambak. Cewek apa cowok? Nada. Oh, cowok. Cowok ngono pakai apa? Nggih. Nggih. Cowek. Karwane oleh program. Heeh. Nggih, Ning Nur Fadilah kalau niki teh Haji Audio Nggih. kerja bareng kali Citra Audio. Bukan Citra Nada, tapi Citra Audio. Nah, nadanya tertutup oleh. Nadanya tertutup. Niki. Terima kasih atas kerja bareng Haji. Haji, matur sembah nuwun. Nggih. Monggo yuk terus kanggo Rika. Kanggo Rika sampun. Pripun, Pun? Makasih. Nggih, sama-sama. Oh nggih. Bayi wis kaya riyo salaman bareng. Nggih, Bapak, terima kasih. Nggih. Mas. Gino. Nggih, kanggo Rika sampun, Mas. Sampun. Iki Bapak panitia, Bapak perangkatipun nggih. Sampun nggih katase. Cukup. Sampun apa dereng niki, Bapak? Terima kasih dari tamu undangan. Nggih. Untuk hari ini saya sapa dulu, Mas. Monggo. Untuk ibunya yang di sebelah kiri, sebelah kanan, yang di depan masih semangat, nggih. Tasih semangat. Yang lebih keras lagi masih semangat. Kalau masih semangat boleh minta tepuk tangannya semuanya dong. Oke, terima kasih. Saya tunggu tahun depan ya, Ibu. Amin. Yes. Mas. Gino. Wonten